Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si banter, Pak. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berada di Dusun Boron Jambangan, Desa Saptorego, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang. Menengok kandangnya Bapak Wagirin. Monggo Pak, putih Pak. Niki. Sapi ini. Nah ini sapi ini damel nyingkal lah Pak. Damel meluku. Oh, damel melantir teng tebu-tebu nggih. Oh, niki mana, Pak? Nggih. Lah niki nggih saged didamel. Saged. Oh. Lek sing niki jenis napa ya, Pak? Niki termasuk saya mawon napa? Sumbawan. Nggih. Oh. Tapi medale simental nggih, Pak. Nggih. Niki termasuk simental lah ngeten. Nggih. Oh. Bibit simental medal ngeten niki. Oh, niki mana ping pinter, Pak? Namun situ enggak niki tajaan. Oh, niki nggih saged didamel. Nggih. Oh. Niki. Lintane pundi, Pak, sing Niki. saged didamel? Oh. Ternyata celengannya Bapak Wagirin banyak sekali. Loh. Oh, niki saged sedaya. Sedaya. Oh, tadi gantosan ati gon. Nggih, rene sing tunggal niku mana? Nggih. Sing mana niku kersane nyusoni yugane. Oh, kersane mboten bengai. Lah niki Nggih. meteng ya, Pak? Niki meteng. Niku ampun. Nggih, meteng. Oh, berarti lho niku pun meteng. Nggih. Meteng malih? Nggih. Lah niku Niku anake? kula sate niku. Lah niku anake putih. Niki. Oh. Tapi niku mulai meteng niki, nggih meteng. Niki pun meteng niki ya. Oh, lek ngeten iki jenis napa, Pak, termasuk? Niki termasuk napa? Nggih, simental. Oh, masuk simental nggih. Niki pun mana ping pinten teng sampean? Mana ten kula mana setunggal. Lek niku jenisnya napa termasuk? Niki termasuk Sumbawa. Oh, masuk Sumbawa pun pinten tahun Dik jenengan? Mana ping 3 ten kula. Oh, Dik jenengan mana ping Nggih. 3. Oh. Tapi kula sate terus yukane. Mboten kerasan ah Dik sampean. Ngrumpute mboten kiar kata-kata. Nggih, Pak, nggih. Wong wayahe dicairkan Ya, nggih. nggih. Nah, ngeten iki, Pak, lek didamel teng pundi mawon damel? Kula nggih sampe nyoba niku kadang niku lek singen ten pangkalan barang. Oh, sakniki. Mebet saniki ten sampe niku dusun Poso Kerep. Oh, Ploso Kerep Nggih. niku bener. Nggih sampe kidule perumahan bener barang niku. Oh, tapi teng tanah kering tok ah. Nggih ngepang tebu. Nggih. Ngepang golut niku lho. Melantir barang ngoten niku, Pak. Golut. Oh. Melantir kan Pedotoyot. nggih. Oh. Ngepang niku anu blabak niku apa? Damel blabakan. Sing pange ageng. Oh, pangkalih niku ah. Setunggal tapi Oh, ageng. setunggal tapi ageng. Oh. Sampai mriko, Pak nggih. Nggih. Lah ngeten iki Sampe kasih prai. Manesi. Manesi niku pundi, Pak? Tanjung. Oh, sampai Tanjung mriku. Nggih. Ngilen titik Karanglo. Nggih Banjararung. Termasuk kan Banjararung Tanjung. Oh, Nggih nggih. Karanglo. Lewat tol, Pak. Kilene tol. Oh, lagi ngelewati tol Nggih. jenengan. Oh, boten mlebet tol. Boten, kira sing riset niku. Berasa teng ini sore niku. Pak Wagirin kan niki umur pinten, Pak? Kula umur 25. Oh, pucuwida 5. Nggih. Tapi tuasik kepingin tuan dan Nggih, tasih nyambut damel mawon. Oh, lek prei di griyongmu rasane yo ono wae, Pak. Betul mboten saged prei ta. Oh. Lek prei nyambut damel lah ngrumpute. Oh, nggih ta. Loh, Pak jenengan ngeten iki pengalaman ngrumat lembu niki mulai umur pinten, Pak sing? Waduh. Kula niku lho, dereng sekolah SD niku lho, mpun ngrumput, mpun nimpali. Gadane. Bapak kula. Oh. Tadi bapak kula bisa brojol, kula niku nimpali. Letonge barang. Nggih, dadi lek wangsul sekolah ngrumput. Oh. Mboten ngrumput iki sambleki lek tiyang singen. Boten disukani mangan. Nggih lek tiyang singen. Loh, Pak lek jaman singen niku mriki kupat Pak tiang nglakokaken sapi niku. Yang mriki niku singen niku kuwatah. Boron Jambangan. Nggih lek nglakokaken sapi sampai buruh nyingkal Ten. Bugis, Bamban, Nggih. Sentoro, Ha. Lok Suruh, Oh. Surampel,
Oh. Sampai Lok Padas. Oh. Sampai Lok Padas Pandarwangi niku. Nggih. Oh. Wong kula mau nggih sempat sampai mriko. Lho. Tapi betul Cikar. Mboten mlampah. Singkale Dereng diseret. subuh berangkat. Singkale diseret di pundake. Lho, nek singkale kan Mpun salah mriko. Mriko. Nah, betone bekakas mriko damel napa singen? Nek singe nggih di Tenggolo kok Oh, kali nonton sapi niku. diimbal. Oh, diimbal, Pak. Nggih. Masih betok garu. Nggih diimbal. Pinten kilo, Pak? Nggih. Lek mriki Lok Padas iki, Pak. Wong mriki mbukih kali kilo. Lah nggih, lek Lok Padas. Tapi ngoten niku singen mboten krasa, Pak nggih. Nggih, wong panjenengan tasik enem. Nggih, Nggih penak mawon. Waduh, Wong ke Jawa niku mulai berangkat ten saben mendit nggih. dugi nggih pun Jawa Heeh. sampai nyingkal niku lho sampai Wangisul niku lautan niku Heeh. pun jam 11 niku Ah. niku tasik udan penak Oh. mawon bereng adem lek singen Singe. lek sakniki mboten Eh. piye Waduh, masuk anjing. Masuk angin. Loh, Pak, pengalaman jenengan garap di monco desa ngoten niku nate mboten garap di kados urung-urung sing wingit ngoten niku nate apa? mboten nate kepanggih ngoten niku Oh, normal-normal ae. Nggih. Oh, sampai sak mriki. nggih wong sing lok soro niku pinggir kilen lan kali buaan sing dugi mendit Mendit niku. nggih. Kan agung ah Nggih. wis sampai pinggir niku kok Aman-aman ae. aman-aman mawon. Mboten nate kejadian aneh-aneh. Mboten kepanggih ula-ula nggih mboten Biasanya lak singan wonten ulo kendang, Nggih. ulo nopo sing Nggih, ulo mboten, Pak. ganyangan ngoten niku lho. nate. Oh, mboten nate. Berarti anu sampean sakti berarti, Pak. Mboten kalau niku kan amit-amit Oh, iya. Wonten jopone. Nggih amit-amit. Dadi jek mboten diarani nyeludak, Pak, Nggih. dhewe karisan adanya Nggih. niku. Nah, Pak, jenengan iki pertama nggadah sapi niku sapi nopo, Pak, singen jenise? Singa nih sapi Jawa putih niku. Oh, sing sikile putih. Nggih wis uruse putih, wonten sing ireng barang ngoten. Sing sikile Tapi sapine mboten wageng-ageng kok. sapi Jawa niku sapi abang niku apa? Senes putih-putih niku lho. Oh, sapi putih-putih. Sing blater, Sing blater. blater. Lah nek sing putih ageng kan preksi. Breksi. Sing wonten punuke. Lek sing alit niku blater. Mboten wonten punuke. Oh, mboten medal punuke niku Nggih. blater. Nggih, blateran. Oh. Sapi blater niku lek singen niku regine awis apa? Nggih. Napa nggih? Lah singen niku regine sapi niku resi kula nggih. Kaya awis lah singen niku sapi setunggal pun angsal tanah niku. Oh, sapi setunggal niku Nggih. asal tanah. Nggih. Nggih, singen. Berarti aji nemen Pak nggih Nggih. regine sapi. Ajian sapi ini Kali tanah. iki. Lek saniki Nggih, mboten mboten Pak. gaduh. sapine mboten nangis. Dan iki Pak, bentene sapi blater kali tiang blater niku napa? Iku lho mau blater niku napa? yang blater niku lah nek duwike mek titik nggih utul. Kan ngeten lah Pak, larisan niki kan kata sing mboten seberapa. Nggih. Bedane sapi blater kali tiang blater niku lho. Lek tiang blater niku ya ono wae, Pak. Lek miturut jenengan. Duyun sama lagi. Lah. Kayak ngerti sih Pak blater iki. Ngerti kayak Lek saiki ku lek saiki wong gaul lho Pak ya blater iki. Nah, Pak, jenengan niku singen niku nate Pak disundang sapi, diseret sapi ngoten niku nate ya. lah ini diser mboten nate. Oh, berarti sapine jangan pas sabar-sabar ya. Pak? Mboten nate. Yo, tapi ki wonten sing kereng tapi Ah. nek cuma napa kajenge numpuk niku ketika keluane ngoten to. Oh, terus anten. Nggih. Lek sing niki lho Pak, sing niki kok kados ageng ngoten. Sing niki. Nggih. Nggih. Niki rada kurun niku soalnya mantu nyusoni. Ya. Nggih. Oh. Dan mantun Ibrahim kan. Oh, Mak, niki pun meteng malih. Nggih. Pak niki lek umpami pasaran saat niki regi pinten, Pak? Kekirangan ya. Lek jenengan umpami wonten sing ngajengi numbas ngoten sampean regani pinten? Umpami 18.
18. Lek sing niki, Pak. Sing niki nggih awisan niki ya. Pinten lek niki? Niki nggih mboten angsal 19 niki. Napa kok awis luwe Niki awis? bokonge jembar. Oh, manake gampang. Gimana ini sedaya ya gampang mek bokonge sing mboten sami kali sing Jembar niku semok wonten apa lek umpami wong. Mak. nggih. Oh. Emak. Oh niku luwe larang, Pak. Di manake lancar, Nggih. gawenane tandang gawe penak ngoten Penak, nah terus nggih. lek bokonge jembar ngoten nggih. Oh. Nah lek niki regi pinten, Mbak, umpami disate? Niki ya. Nggih. Oh niki lek ne 18 nggih pajeng niki. Oh, tasik tasik. Soale manake tasik gedhe. Nggih, tasik 6, tasik mana tunggal. Oh, tasik saged malih nggih. Nah, ini juragannya Pak Wagirin nih. Kenapa saya sebut juragan? Karena Pak Wagirin kerja kemana setornya ke beliau. Coba nggak ditaruh sini, cucu. Gak Bu? Ini bos asli. Sami, ya, balas hari. Nggih, jelas Bu sami. Wis salah sakti-saktine wong lanang wis kalau mbokne menir kalah aja. Nah, ya ini kandang Pak Wagirin. Pak Wagirin kapan kinten-kinten mulai tandang malih teng Kirane ngerti tasik jeneng bener penggawean. biasanya mulai Melantir Wulan apa? Di tebang-tebang ngoten niku. daerah pundi biasanya paling tebel lek saniki. Nggih, sami mawon Mas. Ngentasik dan wonten tebangan. Oh, Nggih sampai lore Jatayu mriku kok kula. jenengan sampai mriku berarti Nggih. kepethuk wong-wong dengkol, wong. Nggih kepethuk mau nggih, kepethuk mau. Oh, ngoten nate sak lokasi. Mboten nggih, dhewe-dhewe. Oh, kali tiang. Dhewe-dhewe sing gacah. Oh, jeragane benten-benten. Nggih. Pinten Pak lek mriki setengah hari nih lek apa upahe Pae niku ah. ngluku niku. Wonten sing 750, wonten sing 770 gangsal. Oh, sing 200 dereng wonten. Dereng wonten. Oh, lepas niku. Nggih, Berarti bontot. mboten bontot. Mboten angsal kiriman kan Mboten soal. bontot, sang wedang. Lah, mboten nate makan siang, Dik. Mboten. Oh, nek banyu tok niku. Nggih. Napa tuyone? Tuyane putih. Kopi, mboten kopi. Kula mboten ngopi. Oh, makanya putih. Aris niku kakean kopi niku. Oh, ludeng-ludeng. Kula mboten ngeteh. Oh, mboten ngeteh, mboten ngopi. Nggih. Aku enggak tawar. Berarti air suci, Pak ya. Air suci putih. Masak sendiri. Oh, godhoknya ambek. Ya. Oh, lek aku mboten tawar. Enggak tawar. Mas. Oh. Nah, Pak, lek kula ningali sapine jenengan iki nggih, lak seger-seger ah. Nah, ngeten niki resepe napa, Pak? Ngeten. Resepe nggih namung niku padosaken damen, Ramen, suket. sukete napa? Nggih ngene niki lho. Oh, ngeten iki. Tambur kucingan, Kucingan. tambur kebut. Kucingan niku sing digebuk Putri malu. Malu. Yo kinten barongan kucingan jarang ketang niku. Nah, Damen kados anu Pak, jamune. Jamen. Jamoni Jamu- pinten wulan pisan. Lek mboten didamen nggih mboten jamoni. Oh, rugi, Pak. Nggih. Wong ora kerja kok dijam. Lho, Oh. Pokoke pun dan mangane Joko mboten jamoni pun. Oh, Lah nek damel tiap minggu. oh, Jamu. lek pas didamel niku tiap minggu. Nggih. Napa, Pak, lek resepe sampean? Niku namung kecap, Kecap, endok. ndok, Nah, matur ngoten lek jamuni malih. nggih. Kencur kali endok. Ah, Malih jamuni malih. Kopi kali endok. oh. Mboten nate apa sing kaya Cina seninjong. Wah, nggih jarang ngoten. Oh, mboten nate. Kencur. Nggih, nggih. Oh, ndoke pinten, Pak? Ndoke. Lek nek kecape niku rong plastik. Oh, wonten kecape rong plastik. plastik ngeten iki lho. Nggih, rong plastik. Niku ndoke niku lek nek sapi setunggal niki nggih 11. Nah,
Kadang-kadang ya gang 11. Ah. Ada mesti. Oh, ndoke mentan apa didadar, Pak? Gue ditata ya tiangin nanti itu. Jadi Kamu kan cacar. lah mau bumbune kok mboten damel brambang, bawang ngoten. Kok mek kencur tok, Bu? Berarti Brambang bawang ndoke diceplok. Oh. Bolingan Pak Jamal. Tuh lek wonge ae lengkap bumbune lek sapi mek kencur tok entah bisa. Nah, Sabune sapi terang kencur. lek kopi napa, Pak, biasa? Tok Kiloan. kopi niku anu Mas. Napa? Burung akan giling. Hah? Burung akan goreng. Oh, mburaken goreng. Berarti Nggih, kopi Mas. murni. Nggih. Oh, kopi murni. Terus ngekekaken teng sapine niku damel dot. Cangklong. Oh. Ini Pak? cangklong. ya. Oh, kula kira Ya, tadi. tadi. Oh. Kalau pakai kopi susu ya enak. Oh, wonten alate Pak namine cangklong. Ya. Ini Wah. cangklongnya Nah, yang besar. nah ini cangklong. Yang Nah, besar. nanti jamunya dimasukkan mana? Masukkan sini. Sini terus Di- setelah masuk setelah masuk gini. ah. Oh, masuk. Wah. Oh, bodoh. Sampai kira bedot. Pak suwe ya. Pakai jamu. Ini ini buat pedet. Yang ini buat pedet ini. Oh, kalau ini buat Iya. oh, buat sapi yang kecil. Iya. Bu lah bayangaken ya apa ya lek nyusokno kan bayangan kula ngoten nah kula kinten wonten dot wageng ngoten. Dadakno namine cangklong. Cangklong ini dugi Cina apa? Aduh, terganggu. Lah cangklong, kong buat. Iki pring napa, Pak? Pring niki pring hapus. Loh, mboten jujur berarti. Hapus nih. Lah nggih mboten jujur. Nggak pring Jawa. Wah, suka-suka akan nah. Oh. Jawa kan tani ya. Iya. Wong Jawa, Jawa. Lah niki kamu sih. Lek pring hapus Ngapus. mboten disuka-sukaken. Jare wonge wedi. Nggih. Wedi dihapusi. Lek pring Jawa mesti telas. Telas. Oh, napa Pak pring hapus niki bunge mboten saged dipangan, Pak? Loh, niki Pahit terus e. mendem. Oh, Mas. mendem. Mendem. Lek pring Jawa tasih saged nggih. Nggih. Oh. Lek niki pahit terus e Pahit, nggih. nggih, Pahit mendem. mendemi. Mendem nih. Mendem. Oh, bunge pring hapus niku mendem. Mendem nggih. Ojo mangan ya, ojo mangan bung ya. Ojo mendem. Kaya deh. Nggih, matur nuwun Pak Wagil. Nah, terima kasih. Bu, matur nuwun nggih. Niku Bu. Kula foto. Demikian sahabat Kanyara video kita kali ini di kandang Pak Wagilin dari Boro Jambangan, desa apa Pak? Sabtorego. Sabtorego Kecamatan Pakis Kabupaten Malang Provinsi Jawa Timur Republik Indonesia. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.